didongakne manten loro keluarga sing sakinah mawaddah warahmah ngoten guyub rukun kakek-kakek ninen-ninen kaya mimi lan mie goreng kesuwen mintuno kesuwen dongane kesuwen kesuwen donga nggih ngeten iki to alah kuwi kakean kata-kata apa ngono ngaku dadal kondang iki ditutut Dek blek niku piye piye masa dongane we lah iya manten dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah atut runtut rentengan kakek-kakek ninen kedawan kaya apa dongane manten cukup pokok ora pegatan titik nyapa kedawan sakinah mawaddah warahmah kakek ninen selak lunga mantene ora kelon manten dongane cukup ora ngantek pegatan wis Dek dalangan iki mosok ya nek sing nanggap Dek kok bingung iki jane dhewe iki melu demit modalan to Dek omong-omongan kok kabeh kleru lah terus lek gak itu pegatan nih yang langsung jadi sakinah mawaddah warahmah nang Mas kedawan kan titik temune kan padha to ya toh ora pegatan tetep gandeng-gandeng ke sakinah mawaddah warahmah kaya mimi lan mitra nek ndi wong loro to kan butuhe kan kuwi dadi sitok oh pokok ora pegatan lek pegatan kan ya pisah kleru manten sing penting siji apa urip wongko ora kowe kleru apa pegatan piye lak padha bongkone pegatan endi kuburan apa piye enek ya layang ning kuburan pegatan urip kowe ya salah lho bener manten ngono sing penting bolong kowe gelem dadi manten terus buntet ngono lah ayo entar lo tekan kuwi ngejak isroh tekan bolong ya bar to lange ngisroh Dik isroh iya kene iki kudune ndonga sing apik alhamdulillah ora terang ora diparingi jawah penonton tumplek-plek sakmene kae sapa mergo iki aku ora cukur gundul ra mungkin terang lho aku suwe-suwe malah wedi to Dik malah ora ning ngono iki mergo terang Pak Samsudi wis telepon aku nyapa aku wong etan kok apa intan kali Tan kali kulon kali tengah-tengah nek wote etan jati kulon dekati tengah-tengah dadi pateni iki kulon niku dugi Banyuwangi dadi Pak Samsudi njaluk tulung cel ki kok piye ampre terang telepon bos berarti sing terang udan panjenenganipun Mas Percil pawang berarti Mas Percil yo ngerti lho lah ora usah diomongne lah ora penak duwe ilmu ora usah disombong-sombong hebat aku teko tak omongi wis pokoke kaya ana uyah terus uyah tok Mas ora no apa komplit tahu tempe karo macin dadi kuwi dipangan enak Dik wong iki karo masyarakat kene paling tidak ning daleme Pak Suri kudu kenal kabeh sapa to sing tandang rewang sapa to sing ladeni gendeng apa enek terus mangan tempe lalape lombok ngene iki kentuk jane sampe gak roh iki duduk lombok apa iki kucur bentuk lonjong wong nek goblok yo ngono pecah nek raja ngono iki gak iso lombok kucur iki ngono sionge buta lho ceglok lho iya yo nang kono lho mripate iso ya bocah kok ya ora roh aku Dik pikirku lak jajan hanya entekne awas ora entek nah dikai tindakne nggih dungane sing apik dungane nggih niku wau penontone dungake kabeh penontone mugi-mugi panjang umur desane kaitan kautan to desane kautan mangan ketan neng pinggir sumur wong sak kautan kabeh panjang umur amin ya berarti ya mangan ketan neng pinggir kali wong sak kautan banyak rezeki amin masuk ora usah anu keplok-keplok mari ngono guys mangan ketan neng tengah sawah wong sak kautan kabeh barokah amin ayo mangan ketan mangan ketan wis entek tak pangan telu ayo liyane ketan gak mau ngene ora enak garek telung bungkus didik alah ora enak ayo liyane mangan ketan ayo akeh lho an ya akeh mangan macan apa-apa kan ngombe tekan
ngombe degan. Bengi-bengi kok ngombe tekan apa enak. Lah lak panas ngombe tekan campuri es enak. Adem, masuk angin lho. Masuk angin malah Bengi ya. Bengi gak iso. Gak seger no. Gak seger. Nah awan iki ngombe tekan oke. Nah. Bengi Manca lawang. lawang. Ang karo an itu beda, Bos. Mripatmu mencolot lho. Tak seneni Dik saiki. Apok ora kowe. Ayo liyane. Wong ano angin lho. Ang enggak iso. Ayo. Tan. Ayo tani apa? Ayo aja mangan perawan lho. Los. Bolak-balik awakmu. Ayo. Hajingane. Liyane. Jare ora pegatan. Jare ora pegatan. Ora perawan yang tamongne. Ayo liyane. Tan. Tan. Apa? Ngombe larutan. Ya ora apa-apa. Apa? Nyapa ngombe Nyapa lho, ngombe larutan terus nyapa? Diapane? Larutane diapane? Jen genahe lho karo aku iki. Kok iso malah lolak-lolok lho. Piye? Genahe ae. Karo aku genahe ae. Mangan ngombe larutan. Ngombe larutan. Apa? Arek. Nek jenenge ngombe iki ning dinggon kelempoken. Poken. Wakil larutane. Ora apa-apa wis. Ya wis ben-ben lah. Ayo ngombe larutan wareg njajal ayo. Terusane apa? Wong sakautan. Ngomong ngebrek no tak. Ayo. Ayo wareg iki apa kudune? Ayo. Bisa lho. Kudu iso lho. Ayo. Mbesesek. Oh, ya. Oh, berarti Mana? pengen masuk angin kabeh. Oh iya Ya nek sing apik nek sing elek. Nggih. Lah, Kedahe ngoten. alhamdulillah iki. Alhamdulillah. Pak Suri nek kagungan kersa hebat. Hebat. Wah, rawuh sedanten Mas Gareng rawuh. Kanca-kanca seniman. Garek. Mas Rudi Gareng. Waduh. Lu digoreng rawuh. Gareng. Garek. Rawuh. Sedanten. Bacok yo. Kanca-kanca seniman komplit. Lumayan toh, Waranggono komplit. Waranggono nggih komplit. Ayu-ayu. Dik. Ayu-ayu waranggono. Wedok suwin oleh wedok ayu. Wala cethuk waranggono ngene iki piye, Dik? Umpamane awakmu cethuk ngene iki piye? Ya wis biasa deh wong bengi ya wis ora roh lho. Ya ora ngono, Maksudnya tapi beda lokasi beda. itu beda lho, Dik. Beda apane lho paling dari padha nek kowe. Loh, ora mesti ketemu delok lho manis-manise kaya ngono siji. Ya mergo lho. ya diwedaki njajal nek oga itu ireng-ireng. Nyek. Kowe ngenyek sinden kowe. Kowe aja sak ngenyek sinden Blitar, Blitar iki wis sinden apik-apik kabeh. Bujange sinden. Ora iki kok liyane kok sapa Oh. sing ngomong iki aku ora ngomong kok iso. Lho ora berarti lek umpamane ndelok Mbak sinten Pak Dik? Berita. Masa rak Mbak Pita, terus iki Mbak sapa kae wis tau petuk jenenge? Sapa? Sapa? Anu Sapa? sapa kae? Sapa? Ayo. Mbak Nana. Terus terus. iki alah sapa kae? Alah sapa? Ayo Iki kudu lho, kenal lho. sapa to kae wis tau petuk aku Lah iya sapa? Sapa Mbak? Ika. Mbak Ika. Terus sapa Terus neh? kalau iki Alah sapa ora tau petuk aku ngono ngomong. Lah petuk iki langsung cek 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 jenenge Sri Gatitun wis kena. Aku ki cepet pokoke. Aku ki cepet. Lah iki kenal tenan lho cepet lek kowe jek ngarang lho ngeling-eling lho wong gong. Iki Sapa ae lho mbok duding kuwi jenenge sapa paham. Sri Atun Wiwi. Lah, kenal kabeh ya. kenal aku mbok sapa. Lah aku iki jenenge ya keblek dulek. Nah, Cepet lho kowe ora kenal aku kenal nyapa suwen. Awakmu suwi ki omahe sapa mbok duding? Cil kae omahe sapa? Kae omahe sapa? Genan apa cil kene suwi paham. Nek sapa iki? To. Nyapa? Lah kuwi? Gino. Ngapa lho? Awake Kuwi. Dar. Pak Suri goblok. Lah iya Dar Samsuri. Ora. Lah ngerti Ngawur. Aku tak seko kene ya mbok takoki kok rumah aku. Mbok bilih kula nempel setunggal. Presiden. Rumah samu rambutan kowe mau tembel. Nyanyi ya bos, nyanyi. Aku Nyanyi. yo nembung Jajal. sing apik. Nggih. Mbak Sing pundi? Vita, Mbak Pundi? Vita. Vita. Dek, kita kok penjaga masjid to dalam. Ah, kowe meneh aku tamal. Wah, mesti. Wong kok ora pengalaman gitu di kota amal. Ayo, iki tapi udah. Dung den. Ya bener Dek. Niki lho Mbak Vitarian nggih. Vita. Vita niki minangkani pamundhut, Mas. Oh, nggih. Nggon tak lho niki sing wah ngantung-ngantung jenengan kanca sira mah. Ya, macanan nggih to. Bisa maca apa ora? Lah kok iso? Ya tetep iso. Ora ditekok Bisa. gedene. Bisa. Mak. Sakit. Ya. Ayo KAK tak Ora. apa tenan ku meneh sing cepet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
kula saking keluarga besar di bangsane gajah, dinosaurus, keluarga besar kono lho. PBB Paguyuban Banteng Blitar. Oh iya. Cocok PBB Dek. PBB Badhe nyuwun lagu aja nguber welas sing sanggup lungset. Lho piye ta? sanggang Piye ta kowe iki? Aja nguber welas sing sanggup lungset. Salamipun kagem Mas Percil, kita tambah sukses jalur kali menek padahal. titike nyuk wah blas Kowe iki ora ngerti. Iki titik iku kudune diwaca. Niki nek kurungan neh, Dik. Mosok diwaca neh iki. Iki lho. Nggih. Badhe nyuwun lagu aja nguber welas, strip sing sanggup strip lungset. Lho terus iya. salamipun dateng Mas Yuda, Mas Percil, Mas Dita komplit. sing muni kok ora dawa men Lah sing nggih. muni ndi lho Mpun niki lho telu sing dijaluk. Telu. Niku jenengan Mas. Kula Enggak, napa sampean, jenengan? sampean. Kula napa jenengan? sampean wis maca aku tulisan ora tak Putune sapa Dek iki, Dek? Dek, putune sapa buronan kaya Dek. Wilujeng dalu Pak Dalang Redi ingkang manis. oh nek sing bagus dhewe mau Bagus dhewe nggih bagus dhewe. pacaran nang Mencen Nggih lah niki kula. bagus manis Nggih ganteng dhewe nggih. ora nek barang yo nekno Nggih. Anu wilujeng dalu Pak Dalang Redi Suyoto putra kalian kanca-kanca ingkang bagus, mbilung pedet elek yo ben. Kula Tuh iki kalau apa Dek? Redi Suyoto putrane kanca-kanca. mas aku mbokku nggih keroyokan we kalian kanca-kanca rem cikar nyuwun tembang lungset jambu alas salah tompo. Oh nggih. Jambu alas salah tompo. Tembang kagem kanca-kanca mbilung pedet kalian temanten. Nah. Nggih. Mugi-mugi sakinah mawaddah lan warahmah. Amin.